Pak, paling enggak. Jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik, saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di istimewa. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. Dinasionalkan. Kowe okan guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balen kakean. balen ono, ya balen ono, balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Okut. Lah iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Okan guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa Dasamuka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen Gak ngono. penak apa-apa. Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Apa, enek. baik, saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila gila. Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah, paling lagi nek MC biasa, Pak. Ndelalah aku sing MC sepuh. Umpama sing MC ki Pak Budi wis tuwa. Eh, Pak Budi sik enom kok ya. Sik umur pira sik wis? 80. 80. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada weh, salah satu artis. Guyune, guyune. Alah yo yo. MC karek modare kok ya mangkat tangga Sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80 sing apik-apik nomah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane liyane apa iki MC tentara tentara. Militer. Militer iso Militer. Iso. Iso. Gampang. Iso tentara. Sing penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Eh, Ayo. Ini sopo? Jenenge. Kok jenenge iki lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Apa delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu ya, Mbak Cangik, Mbak Lipo. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, iya. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki ziarah ora enek. Mati iki cara MC ini wong mati. Jaro Wali Songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. MC-ne Modin. MC-ne mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Eh, dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian. Iki modele umpan ae. MC kematian, MC Ya, kematian. ya, terus. MC kematian. Lah yo kuwi MC kematian kok yo. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes. Jane Lagune Apa? Upomo. Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. Slindro kayak mesti pilok. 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 Sanes menika. Lho kae sapa? Menika namine Cak Kampret. Eh, sak Komeh. kae ya iso omong. Saged. Lah kono omongan penak kok kae mek meneng bae iki lho. Kuwi jenenge arepe mangan keringete kancane. Lah benten nek kula kalih Pak Ogut kan pun tepang dangu to. Pak Ogut, Mas Supriyadi. Leres kalian Abah Ogut, Pak De Ogut. Nggih, Warung konstruksi. Leres warung cemilan menika. Heeh. Menika kalian Mbak Yosi menika tepang dangu wonten Kalimantan. Lho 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 lho. Pun kados kanca piyambak, lho punika padha karo tekek ora lali karo gawoke, kula pun tepang kalih Pak Ogut. Tegese teko kene padha karo reuni. Leres menika. Petuk kanca lah. Lawas. Lawas. Panjenengan pawartosipun pundi, Mas? Antuk pendongane sampeyan seger waras tur kena diarani dalu menika bida sowan wonten ing Mojo Kerto. Kerto. Alhamdulillah menawi ngaten. Kae sapa jenenge kae? Kula komek. Lah kok ora omong lho kowe mau. Lah nggih niki nembe. Eh, Nembe ajeng omong. wong kancane omongan penak, Ndro. Nggih wonten dawuh Rak ya padha kanthi karaharjan. Pikantuk pangestunipun Ora ana rubeda suwiji apa mapano tengahing dedalan. Mboten wonten saestu, Rama. Lancar gangsar laku jantramu teko papan gunung kene. Matur sembah nuwun, Rama. Bagus, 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 bagus. Eh, sikile sikile. Leh mlaku ditata. Ora ngerti. Eh, Piye to? Mlakumu ki lho. Eh, kowe tau ndelok ketoprak? Kowe ajara tata trapsila, cara ketoprak kuwi beda karo cara ludruk. Ya, cara ketoprak ki enek tata cara unggah-ungguh, enek laku dodok. Nggih. Ora laku kesot ngono kuwi. Warana, Ndro, warana. Ngapunten, Pak. Iya, iya. Heeh. Kula ingkang sowan, Pak. Eh, lek matur sing apik. Alus. Silone piye, Ndro? Ora ana kancamu lho iki. Wong kok goblok. Eh, Nah, kula ndelok ketoprak apa ora? Gak. Kowe ngerti apa ora iki? Kalau contohno mlakune slendro lho. Der, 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 sembah. Anu jengkolku udunen. Eh, ora apa-apa, bengi iki ben bledos sisan. Ayo ngono sikile. Ayo. Eh, totonen to, Ndro. Eh, sikile iki lho. Eh, sikile sing apik to, sikilmu guaken, sikilmu guaken, sikilmu parakno rono. Kalau piye? Sikil jek kanggo itu gua. Lho, maksudku iki ditata Ditata silone tindak mlakune iki ditata tindak sak pecak tembung saklimah. Kowe iki nderekke sapa kudu ngerti. Kudu genah. Unggah ungguh solah subasita wong Jawa aja nganti ilang jawane. Met komet. Kowe cerewet to, Ndro. Lho, kowe iki melu sapa? Ya melok kowe. Lah iya. Lho, aku dhewe sik bingung kok. Lho, Lah kok bingung apa? lah sing telepon aku ya ora ki. Lah nyang apa? Yen sewu Pak Rudi Gondrong. Eh, Rudi Gareng. Rudi Gareng kok Rudi Rumah aku. Apa infomu? Infomu apa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon kowe sapa? Sing telepon aku menika nggih, menika Rama saking Tulungagung. Masun Gondrong. Nggih. Lho, lah nyapa kowe rene? Lho lah iya. Eh? Piye to kowe iki? Sik to. Wayangane teng Mojokerto, teng Bekuku. Daleme Pak Ogut. Beku kumbahmu, beku cuk. Lah nggih niku lho. Bekacuk niku. Eh, bekucuk. Eh, Cuk. bekucuk. Oh, Niku malah. lek, Pak Sun. Lah ya ora masalah to, teko Lah, kok kene jenengan dadi. mriki? Lah pancen Masun ki dulurku tuwa kok. Ana dongeng entik-entik lho, dulur tuwa. Masun ki dulur tuwa. Dulur Sinarawedi dimanapun. Dulur Sinarawedi. Dadi pomo Masun ora rene sing rene aku sama saja. Jenengan Pak Rudi to? Lho lah, mosok aku ganti jeneng kowe pangkling apa piye karo Lah aku? iya, lah nyapa aku kudu ngono. Lho, lah nyang apa? Lho nek karo Rama aku ngene tenan. Nah, nek karo aku, Alah biasa. ya ora masalah. Biasane enek dagelan ngono kuwi nglokke karo dalang biasa, mulih lumpuh. Eh, Mulih lumpuh. Ayo, kowe pengen lumpuh apa ora? Nyang apa to kok ndadak ngono ki nyang apa aku malih Sungkem kula aku malih isin lho, aku isin lho ngono kuwi. Selampah kula. Eh, aku pekewuh kowe mlaku karepmu ora karepmu aku pekewuh lho lek caramu kaya ngono kuwi rumangsaku. Wong ki nyuwun sewu lho Mas Komet Mas Rudi ditekake kene iki ora entuk tukar padu. Wong ndelok iki kerukunan kaya warga Bekuthuk mriki nggih Mbak Cangik. Bekuthuk mbiyahmu kowe karo Komet padha ae. Desa ndi to Met? Bekecot. Lah dalah. Desa Bekucuk. Lah. Lho, udah dhewe keliru. Desa Bekucuk matur sembah nuwun sampun ditimbali panjenenganipun Pak Ogut Supriyadi kalian ingkang garwa Mbak Yosi. Nggih. Heeh, kenal karo Pak Ogut ya berarti. Alhamdulillah sampun Endi dibidak. Pak Ogut ndi? Pak Ogut. Eh, kenal apa ora Met kowe Met? Met. Pak Ogut piyantune pirsa ora awakmu. Sing dadi nganten. Bangun Lah iya. nikah nekarke kok dadi mantan. Ngekarke. Lah iya iki to. Iya. Yo urung. Lho. Piye to iki? Lah kowe wis mangan sego goreng, mangan soto. Lah teko kene kok gak ngerti karo sing di omah to Met. Eh mangan soto, mangan sego goreng ki ya umum to wong ditanggap teko ya madang. Masalah sapa sing digawe santai, Bro. Lho, ning kudune tepungan dhisik. Napa? Kula nuwun dhisik. Wong ki nek arep dolan, arep silaturahmi ki paling gak ki wong Jawa adat istiadat kejawen ditindakke assalamualaikum utawa kelan nuwun kudu tepang karo sing duwe omah. Oh, berarti sing Pak Ogut sing wireng Lho lho. Eh, kowe engko tak biacok lho Mas. Lah sing mapak aku ya monggo monggo ngono ki. Eh kae iki ajudane celok-celok. Ajudan to. Pak Ogut iki piyayine bagus, gedhe dhuwur kaya kula mbunan piyantune. Gedhe. Lah kowe. Oh, alah gedhemu sak petelot. Kaya Potelote potelot bujel kok ya. aku gumun lho, Mas. Lah ngopo? Wah, iki sasrane manten. Iya. Mas kawin. Apa? Ora umum. Seperangkat alat sholat, Hah, umum. perhiasan 10 gram, Iki umum. uang 3 miliar seperti di Wonogiri. Ah, biasa. Lah seserahan mas kawin ki apa? Iki lho alat berat lho. Komatsu. Eh pancen yo Pak De Ogut ora iso. Sik to. eh kuwi pakaryan ya, Bro. Lho, wong kula niku pun plek kali Pak De Ogut tok. Tenan niku nggih sasrahan. Komatsu niku pertanda dados manten menika memperkuat pernikahan. Lah kuwi lek seserahan lek ngangkat piye? Lah kok seserahan pernikahan niki gak pengalaman. Seserahan kan dijunjung, diwehke, dilungke. Niki mboten usah diangkat, Lah terus remote. Jadi cukup diremot saja. wo cetot. Loh, ini model yang terbaru. Oh, Komatsu apa eksa sing terbaru anyar? Terbaru. Ngono lho. juga termasuk pertanda. Pertanda apa, Mas? Alat berat itu bisa menjadi doa untuk keduanya, yaitu Pak De Ogut beserta Mbak Mbak Yosi. Nah, niku. Sopo? Maksud doa piye? Napa? Doa bagaimana? Kita ambil dari nama alat berat. Loh, lah kowe malah arep ambil alat berat, nyolong lho kowe berarti. Beh, iya, wangel lho. Lah ya bener Mas Rudi to, Mas. Maksudnya kita ambil dari kata itu bisa menjadi doa. Oh, kata-kata adalah doa. Doa, Pak. Omongo. Oh, kosakata, Pak, niki. Tutukno, tutukno. Betul. Maksudnya kok jenenge Jenenge apa? Jenenge apa wi? Komatsu. Komatsu. Nggih. Ono artine kuwi. Ana artine terdiri dari huruf ko, mat dan su. Itu sudah doa untuk beliau berdua. Mbak Yosi. Manten, manten. Mudah-mudahan Ah. bisa membangun rumah tangga dengan kompak sampai mati menjadi suami dan istri. Wikomatsu. Artine Kompak. Kompak menjadi keluarga yang bahagia, suami istri. Oh, Matsu Komatsu. kompak sampai mati suami istri. Ngoten ya maksudnya. Bocah cerdas koyo ngene to. Lah, iki nek gak nang Mojokerto ora tak udal lho, Mas. Mosok to, Meh? Lho, Perkara ngono kuwi ae. Cah sing gawe Komatsu cah Jepang kuwi karo aku lho. Nyapa? Kowe Ini iki iki- apa? Kenal, kenal apik. Lho, Kowe iki Bojonegoro Jepang Eh, kok Matsu lho Kok ki. ngene-ngene iki lho? Kenal kancamu. Gak ya gur ngene tok. Ora ya, maksudnya ya kanca pelek. Oh, kanca Mas iki tau petuk. Eh, Kok gantol-gantolan iki tau petuk? Relasi. Oh, relasi. Lah, mongko nyuwun sewu, stok kala mangsa niki alat berat. Sok napa mawon diesel niku kan mereke benten-benten. Lho iya no. Sok sing digunakake iki diesel mereke Kubota. Kuwi apa kuwi, Met? Kubota diesel, Mas. Kuwi ya donga. Niku nggih donga niku. Maksudnya kuwi artine apa, karepe apa lho, Met? Karepe untuk anu beliau berdua, Kubota itu mengandung arti nggih menika saged to kuat, barokah, dan juga jangan lupa bertakwa. Niku Kubota. Niku lho. Kok iso to? Niki nek mboten teng Mojokerto, mboten kula tok nih lho nggih. Mosok to, Mas? Lho, kaya ngono lho. Lah, nek sound iki kok mereke jerone kok asli kuwi apa, Mas? Ayo kuwi merek. Ayo asli. Artine kena nggih doa. Wah, kok enak niku, Pak. Apa asli? Asli niku kan ini suarane cetha. Ngoten. Basse ya enten, treble ya cetha. Artine? Niki, dalam Artine asli. niku merek sound. Lah yo doa kaya Pak Ogut kuwi. Piye to merek sound donga? Maksudnya Artine tujuane asli kok apa? Kobuta kuwi lho, Kobuta kuwi. Tujuane iki yo nek nganggo asli, iki yo ben banter ngono tok. Asli. Asli karepe ku lho, Met. Karepe. Karepe. Iki Asli iku lho karepe, asli. weh bahagia. Bahagia mbahmu. Maksudnya karepe asli kuwi apa? Donga. Dongane karo mantek karo Mbak Yosi karo Pak Ogut. Akan setia dan tidak menyepele niku asli. Eh, lah kok penak men. Nek ora ning Mojokerto, Ora tak tok nih. Lah, dalange bengi iki Rudi Gareng. Heeh, Mas yo kuru tetep dadi. Rudi. Mas yo kuru tetep dadi. Mas yo kuru tetep dadi. Dadi wis. Ya masuk, Nek masuk. maratuwane Pak Ogut asmane Bapak Kasiati. Kasiati. Kuwi ya donga. K K Siati. Niku terdiri di huruf K, Si dan Ati. Nek K K itu yaitu Ayo. Nek bacok engko lho, Met. K kuwi cukup oh, Jarine nek rane Mojokerto ora Ora moto. mbok. K. K. Siapa tadi mau? Kasiati. Pak Kasiadi. Nggih, Kasiati, Pak, Kasiati. Niku Eh, kasihan kuwi. K. Kasiati. Takok mulu akeh. Lah, kowe sapa ora ki? Lah, kowe iso kok ya, kowe serba bisa kok ya. Jenenge dagelan itu harus multi talenta. Lah, mosok kudu nduk berpikiran teko positif. Kubota, teko sound system. Lah, kowe iso dagelan cerdas apa ora? Lah, nyapa ndongakno kok digo dolanan? Lho, lah mosok enak ndongakno kok jeneng sound. Lah, malaikate kocluk bingung no. Lah, kowe ndongane padha enek alat berat eksak apa ki? Tekane sing disiki kan kowe. Kowe iki kok omah. Kene kan karek ngetutne. Lah kan Komatsu tok. Nyapa tekan sound, tekan diesel? Kan ya kuwi termasuk merek ngono lho. Kuwi mertandakan bahwa kamu ku dagelan yang cerdas, SDM-nya yang tinggi. Jadi coba. Lho. Ya jareku iki lho, Met, iku kok. Kowe iki dilem karo slendro iki dilem. Kowe SDM-mu dhuwur. Dhuwur. Kowe roh SDM ora? Ngertos. Apa artine? Sendok makan. Lah, susu, delur, madu SDM. Wah, sami mawon. Lho, Kulino. Anu biasanya ngaten niku dulur Jawa napa dulur Maksaku ya. SDM iki sumber daya manusia. Sumber daya manusia kok ya. Goblok iki ndongane apa ngono karo Donga, sing di donga, omah. donga, Lah, donga. kowe ndongane ngono. Lah tak dongakne nah awake dhewe iki nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mas Rudi. Iki nek ndongake panjenenganipun Pak Ogut iki padha karo Nguyai Segara. Ya, Pak. Kita hanya sharing dan memberi motivasi. Motivasi. Kesuksesan beliau nyuwun sewu. Ya. Pak Ogut itu jangan dilihat yang sekarang, Mbak Cangik, Mbak Lili. Lihatlah. Lihat yang dulu-dulunya direwangi ning alas karo Mbak Yosi, alhamdulillah pikantuk barokahing Gusti. Pikantuk barokahing Allah Subhanahu wa taala, nyambut gawe lancar, rezekine akeh. Padha karo nyuwun sewu ngeten iki padha karo sing diarani roda berputar, Pak. Wong ngono, cakra manggilingan. Roda pasti. Roda pasti berputar ya, sok rekoso sok nak ngeten iki pas Oh, ngono. nepaki. Ha iki enggak pas iki. Maksudnya piye? Lah kok roda pasti berputar? Roda itu pasti berputar. Ora mesti. Mesti. Lho, sik to. Lah roda serep kae ya ora berputar. Eh roda serep ya nenggon meneng. Ya ora. Wong berpikir, Mas. Wo, kuwi Ojo logika. asal omong. Logika kuwi. Roda serep Ya meneng. Maksudnya iki rodane donya iki lho, Mas. Rodane donya iki lho. Wah, lah aku sakmene gedhe ku lagi donya iki roda to. Wah, lah aku nak kadung bocor. Yen saya lho ki bayangno lho. Pak badhe nambalke roda donya. Ki nak ngrambang nang ndi ya kuwi? Wong nek ora berpengalaman ngeten iki lho. Mbak Cangi coba. Aku yang bayangke nek donya ki nek rodane wis dongkrake sepiro. Lah iya ku lho. Met Badhe komet. nambalke roda donya. Maksudnya iki ngene lho, met komet. Piye to, Ndru? Maksudnya iki ora rodane donya iki urip iki sawang sinawang, culuk kucluk. Kowe nyawang aku, aku nyawang. Aku. Oke. Lah ya ora ngoten to, Mbak Cangi. Urip ki sawang sinawang. Lah nggih, pas niku jenenge wong ki uripku. Lho. Apa nyawang aku ngingetke aku? Jare kok nyawang. Maksudnya ora sinau kok. Diagram. Aku iki gare nuruti awak omonganmu lho. Ah ya bocah nek ora berpengalaman. Eh wong urip ki sing digugu omongane lho. Lah nggih, tapi nek ngeten iki ra Sawang sinawang kowe disawang komen Lah kok iya. nesu ki lho. Kok nesu lho? Aduh, padha mawon sami. Maksude urip ngeten iki lho, Met, Met. Nah, piye Aduh. piye? Kowe iki kanca karek aku tok lho, Met. Bacok iki Iya. omonganmu. Kancamu sing kenek diapusi mek karek Aku slendro tok. kok. Maksude wong urip iki ya sok nang ngisor, sok ning dhuwur. Lah, lek ngono paham. Ya pancen ngono kadang-kadang tapi aku seneng ngisor, Mas. Wong kadang yo ngrasakne kesel apa yo penak ngisor ngono. Ngeten iki lho. Dagelan sing pikirane mesum teke mesum nggih ngeten iki. Mesum Mas aku. Lho, Sing kok teko mesum lho. Maksudnya sing omah-omah iki piye ben bahagia, ben ayem tentrem, ben ora tukar padu ngono lho, Met, komet. Ya aja omong, ben ora tukar padu wis gak sah omong aman. Lho, wong omah-omah rek gak entuk omong ya Mbak Cangi. Lah terus piye kuwi? Lho ya. Lah kan sementing gak tukar padu ora gegeran. Lah omah-omah Lah nek geger piye wong meneng? Ora omong. Kudu wong omah iki sing perlu gak sah omong. Iya to. Lah apa mau pengen maem, pengen dahar Pak Ogut iki, Mak Mbak Yosi pengen maem. Ya nganggo peragaan gak usah omong. Oh pantomin. Nah iya. Apa kuwi? Mangan mosok ngene ngusung wedi kok ya. Oh iya. Mangan. Heeh, Sing penting ora omong. Oh ndak omong ben gak tukar Ben gak padu. Iya. Bar mangan, bar dahar Pak Ogut kok ngrasake ngelak piye carane? Oh, Mimi, Mimi gampang. piye? Lho apa kuwi? Mimi. Lah kok ngene? Lah mbuh kae bojoku ya ngono kok. Kene le Mimi sik ngono. Eh, Lah mbukene bojomu gegeden kae kok met-met. Iya. Mula nak gendong kan gak nang kene ta, Kek. Lah ning ndi? Anakku digendong guri. Lah sebabe Lah kan ngene nak ngemini. Kok tak tapuk sisan. Ya umum kowe. ora cetha kuwi wong apa monster kok ya. Bar dahar, Ya. bar ngersake unjukan Pak Ogut tengah wengi jenenge wong omah-omahan iki pasti kebutuhan yang harus dilakukan nggih Pak. Jenenge sunah Rasul. Iya. Piye Pak Ogut nek pengen karo Bu Yosi? Ya aja omong. Lah piye? Lah apa kok ngene iki, Men? Mosok padha tuweke ra ngerti. Anggres ngene iki wis pertanda. Apa kuwi? Alah kono dhewe kaya wis lho oh iya. Kowe menehi contoh ora kaya ngono kuwi. Kunci dalam berumah tangga iki saling melengkapi. Jangan mencarilah tangan masing-masing. Oh. Wong omah-omah iki kuncine ming siji, Pak. Apa Nek kuwi? saya teliti, kula kan omah-omah pun 5 tahun. Genahno wong kowe saurane kae cilik wis omah-omah Nggih. mbiyen. Kula iki kena kanggo contoh, kena kanggo contoh kaya Pak Rudi iki. Omah-omah iki keluarga sakinah satu cukup satu kali. Ping pira sampean? Pindho. Nek ping pira, Pak? Kowe iki Kowe pira? Kowe gawe contoh ya basa. Kowe pira? Ayo. Aku pindho. Kuwi jenenge gajah diplangkoni, iso kocar iso nglakoni. Sampeyan dhewe pindho kono ping 3. Pindho. Kok tambah-tambah tak biacok rumah Lah, aku sing pisane biasa kok. Wong setia, di samping saya setia, ning ya ora payu ngono lho. Mula ya gak. Ora cetha kok ya. Maksudnya berumah tangga iki, nyuwun sewu, Mas Komet, Mas Rudi. Wong omah-omah iki kuncine siji. Apa? Kudu eling mas kawin. Oh, eling jaman gowo. Apa? Apa sing digawa? Perhiasan. Heeh. Ora nyapa. Lho, kan alat Alat sholat, seperangkat alat sholat dan mungkin uang 3 juta. Apa pamane. dadak gawe alat salat karo gawe duit Lah barang? jare kudu eling Lho, mas kawin, mas kawin ini kan ngono. Mboten no, Mbak. Saya Cani. terima nikahnya dengan seperangkat kula. Ora, kuncine iki mung siji, mas kawin. Lah iya. Ora no, Mas. Perhiasan, Tidak, uang, ora. Mas kawin. Dudu. Lah apa? Upama Pak Mas Ogut nesu karo Mbak Yosi. Nesu. Umpamane nesu Mas Ogut. Nyente-nyente. Nyente-nyente. Gimana toh jam segini kok? Kurang-kurang suarane, kurang-kurang. Bagaimana toh ini? Jam Nesu lho, nesune Pak Ogut. Aku suwi ra tau nesu lho, Mas. Piye toh? Jam segini belum ada makanan ini. Malah kaya jarwo. Sing Mbak Yosi teko. Iya. Mas kawin. Eh? Mas kawin? Heeh. Kuwi ta? Iya. Piye piye, piye? Upamane Kamu belum ada makanan jam segini, bagaimana ini? Mas kawin. Oh, nak wilayah Mojokerto gak ngono, Dik. Lah piye? Mas, iku. Tak tapuk. Ora, ki slendro dirungokne malah dheke. Wah, nek ngeten iki padha karo nguyahi segara, Mas. Lah tenan kok Pak sowan. Ogut tuh piyayine sembodo, sugih, juragan, duwe warung. Warung apa, Mas? Warung makan? Warung konstruksi ya. Warung konstruksi. Ayo, piye? Ya iya meh. Ha, sapa ngerti Komet pengen makan beton eser. Nah, itu lho beda menune dadi. Menune paling gak paku bumi. Lah iya, sing penting niki guyub rukun kena kanggo contoh, alhamdulillah. Dongake muga-muga Pak Ogut kalian ingkang garwa sehat, paringi rezeki kathah tur barokah. Amin. Amin. Tapi kita goleki kanca ya. Nggih. Ana ya kuwi Genduk Nandasari. Nah, sadurunge Mbak Probor ini kene Nanda, Nanda, jumeneng gawekno spot Raras Kapirian. Eo. Yo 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 yo. Heeh. Mas Rudi, Apa? Golek sinden liyane ora ana to, Mas? Lah nyang apa to? Aku dijejere karo Komet. Ngene kan kaya ape dijak jalan-jalan gudhe. Eh. Budhe. Apa to kowe iki? Jalan. Kowe nang kono ki Nanda ki munggah ngadeg, nek perlu kowe ki ndampingi Nanda. Ora terus mek engkel-engkelan ngono, damping ngono. Oh, Damping ngono. Dampingi, Sing Mas. apik, ngono lho. Dadi ya Allah, kok Oh, Mas. kok ngono ki piye to? Lho, sampean ngendika pripun? Masane Nanda ki ben semangat. Ya kasih dorongan lah, kasih dorongan. Wah. Aja kaya ngono. Kowe iki nyang apa to? Kok bingung to, bareng Nanda munggah kok bingung lho kowe iki. Lah piye, Met? Kowe upama bojomu dijolke iki piye? Pripun, Mas? Ayo. Aku sing kuwes susu rabi. Lah ngopo lho, Met? Apa? Ngerti nak keluaran saiki apik-apik ngono, aku kan saiki iki kan rada gede ta, Kek. Lah dijol ngene iki loro kae ya apik ta, tak cilik. Bojomu kae gedhi ta? Nggih. Kae odoten ben cilik dhuwur kaya iki, diodot ndase karo sikile ngono. Tau tak odot balik dhewe malah ra urut tok. Lho, Ora urut piye? sik to. Wong kok ora urut to, Met? Komet iku piye to, Met? Lho, wetenge pindah rene, kan urune ngono. Biar. Ora cetha. Selamat malam. Nah. Selamat malam. Mbak Nat, aja cedak-cedak karo Komet. Komet iku utange pirang-pirang, Mbak. Bang kabeh diteleki, Mbak. Oh, ngoten to. Jenengan penate Ya ora apa-apa to, wong diutang berarti malah terkenal to. Kok iso? Kok iso terkenal iki lho? Kadosnya sepele, nyun sewu, Pak. Wong duwe utang kok terkenal to, Met? Lho, ora angger wong iso utang lho, Mas. Saiki nama itu juga dipertaruhkan. Berarti saya masih dipercaya wong. Kok percaya Kok Bang malah Titil, percaya? Bang Setan iku lho, nyun sewu lho, Mbak Cangi, Mbak Nanda. Ah. Nggih. Senin sampai Minggu iku ora enek preine. Nah, berarti aku rutin, konsisten. Loh, kok iso konsisten ku? Loh, nang ndi-ndi namaku tertulis lho, Mas. Bank Plecit ana, Bank Mekar ana, BRI ana, Bank Jatim ana. Termasuk kondang. Kondang lho, Pak. Nama tertulis di mana-mana. Lah kudune nek wong utang rak ya nyaur, wong nyilih balekne. Lho alah, kula duwe wong utang ki wong ra duwe kok bingung balekne. Berarti lek ben kondang kudu akeh. Utang. Ngono. Setiap hari pegawai bank silaturahmi nggonku ki boyo nglumpuk. Silaturahmi ndiase kok nagih kok silaturahmi. Kowe iki ngoyak-ngoyak karo kowe, Met. Mbok nek petuk karo wong wedok ki aja terus buka wirang. Selamat malam, Mbak Nanda. Selamat malam, Bang Komet. Malam hari ini kita punya tanggung jawab bersama, yaitu menghibur masyarakat iki. Kebucuk. Be Mbak ku Bekucuk. Cuk. Bekucuk. Be kuku Cucuk. cuk cuk ngono lho. Bekucuk. Iki Mbak Nandasari. Ya. Kula. Apa? Anu, nek petuk wong ngene iki mbok dirayu sing apik. Tak rayu-rayu, Mas. Kowe normal apa ora? Normal lho, Pak. Lah ya dirayu, petuk wong ayune kaya ngene kok ora dirayu ki jenenge wong Kowe lanang. iki nek ngerti kaya ngene iki mbok dibantu. Aku karo kono dhuwur ndi? Ya dhuwur kene. Carane piye yo ngono? Oh iya, carane, Met. Penimbang, penimbang. Bengi bengi iki nglumpukno wong separuh-separuh. Ya, malam hari ini kita harus Kenapa tuh, memberikan Mas? yang terbaik. Dro, Dro, Dro. Aduh. Aduh, lah kok mak grenjel. Alah iya krasa ki aku. Wis sama tek. Kok malah ndadak Ya dirayu nganggo apa ngono, Met. Saya minta nadanya, Mas. Lagu dangdut boleh? Ontok ra apa-apa. Oleh wong iki sembarang lagu iso. Bebas los iki. Kerajaan Budaya niki los nggih. Anu, Kidung Manggala. Oh, Kidung Manggala ya. Romi. Iya. Romi ndi Romi? Napa niki? Iki Romi ndi kok ya. Iki apa pengalaman? Ora ngerti. Ngomong ngono nek aku dadi rumah kene. Oh, nggih. Nyuwun sewu Mas Rudi. Heeh. Mas Komet dalu punika pun mboten dadi Komet melih. Lho, Roma berirama. Mancala Putra, Mancala Putri. Nggih, Mancala Putra mancal cengel, Pak. Aku dadi Roma. Heeh. Ani. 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 Lah kowe nyapa? Aku peran. Sing penting pokoke Met sing gak omong ngono lho, Met. Ngene. Iki Roma. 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 Ani. Lah cocokane Roma karo Ani yo kire. Lah kowe dadi anu. Oh, ne. dadi Nek kira isih jegok mboten Sing gak omong gak blas. omong, gak Oh, omong blas. Tapi penting, Met. Wonge duwe kursi, ngono. Ah, kursi niku jek gerak ditumpaki. Keciliken. Dadi telek, Mas. Heeh, ya wis. Ya. Ya rayunen kuwi. Sik to, Ani. aku dadi telek. Apa Kita kok raimu ngono. Apa kastane rada munggah meneh? Munggah, Mas. Tai. Dadi Komet. eh. Bocah kok. Petuk wong wedok ayu-ayu kok Sapa sing malah. ape utik-utik kono? Ora enek sing wani. Gila nih. Ayo, jajal Ani. Ya jan Roma kaya ngapa. Roma utik-utik tai lho iki. Kowe ya dadi bapake apa sapa Oh, iya. ngono? Malam ini ku tak dapat tidur. Suarane apik men ta? Ajak gawe acara gini menggoda selalu. Iya. Aku ingin Kok didilat ku piye ta? Kowe iki dadi apa iki? Kok mok dilat iki? Iki kayaknya iki aku jual mahal ngono. Oh, Roma jual mahal. Berhubung hubunganku gak direstui karo bapak Aku bapak tai. Ya, Bapak Yani. Heeh. Nah, engko Kowe jual mahal. di pertengahan saya merayu, awakmu marah-marah. Ani, kembali masuk. Kamu tidak boleh buruk. Enak. Iya. Bisa ora nek iso medun? Iso. Lah kene kulino nesu karo Pak yo. Kereng men kaya. Ya. Aku ingin memandang wajahmu agar tidak rasa rindu. Wong ngono kuwi barang ta. Roma karo Ani iki ya sok ngono kuwi ta. Kaya ngingu anake ya, Mas. Kaya ngingu anakmu ngene iki. Anakmu kuwi dhuwur. Kayak delok susu. Ya. Ani. Aku pun begitu tak lelap tidurku sebelum memandang wajahmu. Kaya ngono disawang ki apa to, Nduk? Rumah basa Jawa. Rumah. Dalam Bapak. Rumah ini bahasa Indonesia. Iya, Kamu nggak boleh nikah sama Ani. Tapi aku sudah mencintainya. Cinta tidak perlu dipaksakan. Semua tergantung saya, Ani. Benar yang Bapak katakan. Betul. Tidak menyesal. Tidak. Ani sudah hamil 3 bulan bersamaku. Mau? Ani. Kamu dihamili pedet ya, Ani? Pedet matamu. Aku i romahe pedet. Eh, ngomong soal adegan meteng barang ngono to. Eh, Mosok bapake Ani sandale kaya suru bebek ngono ya. Met gen ketok dhuwur awake. Oh lah ngene lho jenenge pasangan pengertian. Ben pas, ben pas. Gak kuwirangan, Met. Wah, dukur. Roma. Aku dukur. Bodoh. Aduh, Ora cetha iki. Batine iki. Kamu di belakangku. Nah. Bapak, Apa Roma? Aku sudah mencintai anak Bapak. Tidak boleh gelang saran, co. Tak dudeng. Rumah nganggo gelang sarang. Ora apa-apa Roma tradisi kok. Wah, aku, Roma kan sayang tradisi. Aku ngejak iki dadi goblok kak. Tak yo yo gangsaran. Roma. Mana gang serangannya? Jadi Roma. Roma anyar. Roma ketoprak ya. Kamu tidak boleh nikah sama Ani. Sarip. So sarip lho. Lagi apa to? Bapake iki, bapake. Bapake. Penangsang. Rangkake pusaka mungkin. Teko Penangsang, teko Sarip, teko Roma. Aku kok malah sisi gendeng. Iki nak Roma Roma. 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 Kamu tidak boleh menikah dengan anak saya. Apa masalahnya? Ani mau saya sekolahkan di bidang konstruksi. Lalu setelah itu akan bekerja ikut Pak Diugut. Betul. Baiklah, karena aku sudah asisten pribadi Pak Diogut. Apa? Asisten. CEO. Si Apa? CEO ne Pak Ogut kuwi kaya. CEO e bose blok goblok. Aspri. Apa itu Asprian? Asistennya Pak Supriyati. Pribadi. Asisten pribadi. Gak boleh. Tetap saya menolak kalau kamu nikah dengan anak saya. Apakah aku bersalah bila aku cinta Ani? Apakah bingung kamu? Aku berdosa jika ku cinta Ani. Ayo bapake ra iso nyauri. Ndak boleh. Ani mau kamu nikahi karena Ani sudah tak jodohkan sama Lek Rudi. Terus aku nyauri, aku mau. Nenggok. Neng opo wani? Tekan ndi to iki? Wis penting jawab. Ora entuk Mas, nikah aku. kuwi, Met. Ora entuk kowe karo Ani. Iki anu, sapa ki jenenge? Nggih. Nanda balik dadi apa Ani balik dadi Nanda. Nanda. Lah komet dados napa niki? Ajeng. Komet dadi ula. Ya. Ula, Met, ula, Met. Maksudnya ya dadi komet to rumangsaku Lah ya ya. komet Awake ula. dhewe atur panglipur sak bisa-bisane. Nggih. Tapi ki Nanda ki ya presiden sing serba bisa. Leres. Dadi nembang iso, Wah, campur sari iso. pidato iso, Pidato iso. bahasa Inggris iso, MC biasa. bahasa Arab iso, kiro iso, sembarang iso pecah iki. Komet Dadi ya saged padha ya, Met. degane kambil ijo. Napa niku? Bejane sing mblathok degan to, Suk. Bejane sing dibojo. Lho lah iya. Kan diblathok sik, Met. Upama ngaturi tetembangan ngaten manut panjenengan. Napa Duet lagune? kene ijen kene. Lah. Oke. Nggih. Tapi iki mau ana pundutan, Nduk, jane. Pamundutane napa mawon? Oh, Pundutane iki lho. Apa ki? Grajagan Banyuwangi, Wangi. Gerigis, Sumebyar. Sambel kemangi, aku sing ngapal kok mek upama, upama iki. Upama siramu sekar melati iku ya. Senes, senes niku. Niku nyidam telo, Pak. Upama aku ra wedi dosa kuwi ta. Nggih. Manut manut Nanda napa tembange? Manut panjenengan. Niku pareng nggih. Napa? Upama. Loh, lagi pundutane Pak Ogut kok. Oh, nggih. Harus. Alhamdulillah dibunyikan. Nggih dimedle. Yo, pompong gawa lambe, Komet nyiarke lagune Ayo, Met. Upama. Iki, kowe. Pompong suarane apik. Komet kan suarane apik. MC dangdut ya, Pak, paling enggak jadi wayang tuh harus tampil beda. Kolaborasi. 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 Baik, saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya hadir di tengah-tengah Anda malam hari ini. Tak tampilkan yang istimewa untuk Anda. Istimewa. Istimewa di limited. Kita harus berlebihan, Pak. Wo dianu Lebih. Dinasionalkan. Kowe kokean guyu no model iki. Kenapa? Guyumu ki Balen ono, kakean. ya balen ono, balen ono. Artis yang satu ini hadir dari kawasan Tulungagung. Spesial malam hari ini untuk keluarga besar Pak D. Okut. Lah iki lho, iki lho, iki lho, iki lho. Kokean guyu. Guyumu niki kakean. MC ki guyune sedengan ae. Kowe iki MC apa Dasamuka ta kok guyu ngono kuwi? MC dangdut itu harus kayak guyu. Nek aja kokean, nek kokean kuwi jenenge cara bumbu, cara uyah kasinen Gak ngono. penak apa-apa nek. Saiki ae. Iya. Titik ae. Oke, Enek. baik, saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Yang satu ini spesial untuk Anda semuanya. Aku kesini. Tangannya tak dilat. Gila dia. Aku. Lah ana wong MC kok dibuka. Alah, paling lagi nek MC biasa, Pak. Ndelalah iku sing MC sepuh. Umpama sing MC iki Pak Budi wis tuwa. Eh, Pak Budi sik enom kok ya. Sik, umur pira sik kowe? Umur 80. 80. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuweko gaul lho, tuweko gaul. Yo, malam yang sangat luar biasa tentunya. Ada weh, salah satu artis. Guyune, guyune. Alah yo. MC karek modare kok ya mangkat Lah tanggapan. sing salah sing karek modare kok ditanggap. 80-e sing apik-apik no omah kok Oh, tanggap. apa mau MC liyane apa iki MC tentara? Militer. Militer iso lah. Militer. Iso. Malah gampang. Iso tentara. Sing penting tegas. Oh iya. Yo, pada malam hari ini kita panggilkan ada artis dari Tulungagung. Siapa dia? Ini. Ayo. Ini sapa? Jenenge. Kok jenenge iki lho, Met? Militer kok mbok atur. Tapi yo paling gak iki kowe ngerti jenenge sapa? Aku tau ngerti tentara kok MC. Ngomong delalah wong sok iki kala mangsa rak nyuwun sewu yo Mbak Cangik, Mbak Lipu. Ning desa iki biasane kan sok ana wong kesusahan, wong kematian. Lah, iya. Paling gak kuwi mudine biasane ra sok kala mangsa iki Iya. ziarah ora enek. Makili cara ngemsini wong mati. Jaro Wali Songo terus enek sapa-sapa. Ora enek sapa-sapa we. Iya. MC-ne Modin. Biasane mudin. Iso kowe, Met? Yo iso. Piye? Yo nganggo. Yo. Mosok. Yo. Pada hari ini semuanya pada berkumpul untuk memberikan penghormatan yang terakhir tentunya. Hadir di kawasan ini ada spesial mayat yang satu ini untuk Anda semuanya. Kok mayat ki lho? Lah jadi kepatian. Eh, dhek penyanyi kok mayat tak becok. Iki MC kematian, Iki Pak. modelnya umpan eh. MC kematian, MC Ya, kematian. ya, terus. MC kematian. Lah iya kuwi MC kematian kok ya. Ayo, MC kematian. Wes kuwi lho. Mosok kuwi tok, Met. Wes, Jane lagune Apa? Upomo. Upomo. Kita panggilkan ada siapa dia? Nanda Sari. I love you. Wow. Buntute gitu. Enak ngene lho. Yo iki tok duwe rek. Kok gua gawe sandale ilang. Iki nek keri-kerine, Bro. Ana. Ana ya, Mas. Spesial tempote pernikahan dari Bapak. Oke, dari keluarga besar Pak Ogut, juga Pak Supriyadi. Tidak lupa salam budaya, salam metal, Nanda Sari.